Mbah. Pedut bocoke. Biasa. Weh, penari ini ngamuk-ngamuk. Kayeng iyo mas. Sopo gelom tarap bening. Gila apa tuh Mbak? Apa nasik kurang ya ini kita si Mbak? Eh? Sang. Sekarang uki sih Mbak. Sehat. Ya udah ayo. Pintu. Sisi Mbak Ayu, sisi Budi Ayu. Ayu. Oh ayo. Kayak bisa nih gitu tanduk. Hahaha.
Kurang. Oi. Kabeh merem ya. Oh. Ye, ye. Iki cewek ning ana buntute wisan ning Mbah. Yo, yo. Benake ora Mbah balekke ora? Balekke ora? Iku kurang apane to iki kok? Kurang apane? Enten sik kirang niki kados niki. Kurang sajene apa? Nggih. Oh, kurang lewat ya. Kurang ya Mbah. Oh, pisangnya rumahnya kok ya? Kurang lanten. Iki apa iki? Tendri. Gue sindene. SD, dewe-dewe tau. Iya. Yo, yo, lagu. Ya. Yo, tarik lah. Satu, yo. Ya. Biye, biye. Oh, yo manusia nyanyi, Mbah. Apa Mbah? Manusia nyanyi ya. Oh, mesano. Podho, Mbah. Aku yo wis ngene-ngene iki ya. Lali janji. Wah, sian. Ayo Mbak Putri. Iya, ayo. Tarik. Diparingi. Dino Minggu ya. Isai. Isai ne? Aduh, wis beda ne.
Sikile. Sikile ra bali. Ora bali, ra bali. Aduh. Kok njot mlengse ngono kuwi? Eh kok mlengse njot piye kuwi? Bengkong ngono kuwi. Kaya anu ya. Ngempet apa? Ngempet apa? Ngempet ini. Ayo. Ya. Senet-seni kuwi. Lali janji nih, Kunti, Minangkani, yes. Ikar maam si apa, pribun, terus goyang. Oh leren ya, alhamdulillah. Mangan ae. Sing ra sopan piye? Ora itu. Ra bareng. Wedi. Ra bareng. Leren, terus. Ribon dah, terus. Ayo nyambut gawe, kok ndak selak esuk. Ketemu siapa?
ketemu. Ketemu apa? Ketemu lode. Spira mas. Gede tortowo. Gawa. Ulat minyak. Ulane mau cendek kok iki. Mencendek. Lagi sing dawa. Karepe. Karepe ya Mas. Penarine, manut penarine, Bang. Nggih. Nek kula nderek Mas Pawang. Pripun, Mas? Piye, Mbah? Oh, sik ana sing ngene. Ya. Apa, Mas? Iki lagu apa, Jusan? Simbah ngersake apa to, Mbah? Simbah iki jambu alas biasane ya. Oh, apa? Jambu alas. Hah? Simbah ngersake wirang. Wirang. Oh, ngerti wirang. Ya. Wirang. Ya, bersama Diki Production.
mung masalah tresno tapi kok yo